Alhamdulillah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gimana mas? Iki teko kene roh tikus. Roh tikus jadi tikus. Lho sak kerasa, guys. Wah, lho kebudine. Saiki iki piye ya serba repot bola ya. Saiki iki diumbarno ya dhek gak gelem mandeg, dijawab gak gelem mandeg. Iki ceromono wis solusi terakhir. Jadi gak pengen iki tadi. Sebenarnya gak pengen iki. Ceromono sebenarnya iki lagi teko dhewe guys. Sebenarnya pengennya ya apik-apik. Pengennya sebenarnya ya karo sing ceromono karo kewan tikus ki aja sampai ngene iki lah, tapi kono dipenggak gak kena. Wis ceromono peringatannya pengen bolak-balik lho. Terus dijawab, terus diobati, kresai terus diobati. Jepangga. Ora enek sing ngobati. Maksudnya disemproti. Disemprot ben dhek iki gak mangan. Ben ngaleh. Ambune iki kan ben ngaleh, tapi ya tetep terus jalan satu-satunya iki Mbah Pomo ning kene sik, guys. Karo Mas Pri kan koyo Mbah Pomo. Mas Pri adalah Mbah Pomo zaman masa muda. Senengane berburu nih Mbah. Alhamdulillah. Saiki ya diburu ngono guys kuwi memang. Tembak, Mbah Pomo ya nyuwun tembak iki guys. Cek tak semayani sesuk ayo tukune aku ngono. Celuk iki mang leh ngomong lagi iki mang. Iki yo idene Mbah Pomo dhewe. Kandhane sebenarnya sing paling telek-telek kuwi ya awake dhewe yo. Cuma agak ngetokne. Agak ngetokne ben Tromono dhek. Baik iki yo gak terlalu nemen gak kepikiran, tapi malah ternyata dhek sing luwih telek-telek karena ngesakno. Ngesakno awake dhewe. Awake dhewe. Guys, gimana? Iki keliling gawane iki terus goreng. Boleh banyu ning kene nek akeh nek kok. Mesti banyu kulit. Ngadem. Terus ki kopi. Lumelekan. Terus jajan. Gorengan. Telo goreng. Terus iki engko ape dienggo pakan vitamin iki engko. Oke. Wes gelas-gelas ki nasi goreng. Novel. Sopel. Untuk sakmu. Keliling yo oke. Yang iki ngaruh ora ya? Soalnya jarine tikus ngono gak wedi jenenge. Ora wedi. Iya. Wah, kae. Oke guys, kita keliling sambil lihat-lihat sambil marani Mbah Pomo. Mas Teh ngapa jenenge engko nek ketemu imbelan. Aduh. Kecil. Kok neng kono? Mumpung ngangek iki. Kalau kudu mlebu ngurusuk guys. Ngurusuk tapi wong-wong do nggawe sepatu guys. Ngurusuk. Mlebu rono Mbah Pomo yang nggawe sepatu. Wong ngono kae lho, kruk suarane. Jelem Duk. Sing biasane sore. Tuh. Cara ngono ki adewe ya karo ngeden-ngedeni guys, mesti ben ora wis cukup sakmono ae ngono. Lho kok mulai entek betune. Enggak deh. Rentek enggak. Mang cek kepel. Oh, delok ngene iki lho. Dek ra nangis piye? Lho, iki. Kon ra nangis arep piye? Urung nemokne guys. Namono nang jero paling. Lendeng gudik Lah lho. Wis mulai mangan, dipan.
Ora karek janggel tok lho Mas. Walah set kae wi. Garing kan. Gede-gede kayak ngono lho. Garing. Kita ini ngemit guys. Ini namanya kemit. Malam-malam. Wanine dia nang kene tok guys. Gak wani besok-besok. Udukne rono. Ini iki tikus benek. Masa? Lho, Ini kono. Sesa. Kita kon coba ae. Musara. Aduh benek. Celuk-celuk bayane paling. Oke. Kalau. Di Kalau maku. di Budi ya. Laku rono mang. ketok-ketokan. Ora roh tenan kok. Ketok ngisor sih wah ketok. Tutut. Oh ben di komit. Kalau. Kluk. Ki meng anak mlaku rene stok. Apa? Tikus. Wah kae yo. Bro cara. Lah kalau baik gosak plastik. Walah. Iki meng mlaku gede rene, Bos. Di. Iya kok kono. Ayo. Lho itu tontong. Meng 11. Yo. Kudi. Tikus tontong iki. Gede tok. Biasa ya. Ku metokno. Kudi. Walah. Iya iki mang nek keceng Langsung tas. sing kono mal ditepuk kan. Ayo. Iki karo Mas Pri guys. Diadait kelompok nang dipendem itu. Ayo. Ki nggo ngombe karo jajan Mas, sego barang. Iya, ngombe. Laren sik. Nggo neh, anyak neh. Ben karo ngundang bature. Nek gak Terus tembakin nah. Bekas. Ayo. ya rata-rata. Kono wis rame tak Ayo. Kamera. Patroli guys, ini guys. Cukup Gustikus. Ki wong dilarang sik guys. Karo ngombe jajan mangan sego nek luwe. Bias bang jeruk anget panas kayaknya lah teh Watin bingung sampean. Engko entuk sak dhewe. Pas mulane mangan jam piro deh, Mas? Bar isak. Barisa. Oh, graden isak. Mang mager aku wis kleteran nunggu. Lagi dua celuk-celuk. Oh, celuk-celuk. Agar celuk-celuk siji wis. 18. 18. Lah yo. Lah ngene gak Entekno iki kakas. jagung telung lontong nae kurangan. Memang gere nek celuk-celuk. Wah, tak puarane di sini. Lah yo. Kan ini kan mesti moro. Ndang cara meneh yo. Undang kancane ya. Bah. Ngajar banget. Mang sing lewat sing aku roh mung sak iki lho, sing paling gedhe dhewe kuwi lho. Samene. Sitok tok. Yo, mang kencangan telo. Walah. Undang entuk sak bulog. Sak beras. Ya pengapesane ya kuwi. Tapi kena angker celuk-celuk ngono kuwi langsung dadi parah. Mlayu dene kalen. Melayu ya. Kan
saloke do mlayu dene. Parahe medun ning kalen. Kalian iki Ngisor. Dhewe iki. Ngisor lho. Mangan cik ning kok pojok ono ngisor ngono. Awarane cides-cides. Sing ngene tebunan ya akeh, Mas. Iya. Tapi nek sing kono kuwi wis karek arang. Cara suwarken paling. Yo paling pindah nggon. Iya pindah nggon. Wah kok wis padu ngene, karek sing arang-arang sing tebal. Iya. Ya sakal kae paling jete wae yo. Sakal kae. Mangan maten kliwatan wis sak ngguriku tangok. Lah, kan keringan godhong. Pinter ndelik bajret rek. Aduh ngono. Lah iki mah liling-lilingan ya. tapi enak sing komen barang anu ini. Piye? Dhisik aku yang ngono Mas diomongi wong tuwek jare kon aja ngapak-ngapakne. Intine kon jawab positif pangan. Tapi dijawab ya masa dipangan Mas akhirnya gelem gak gelem ya terus diobati kanggo beras nganggo Ragi. racuni apa racuni ya Tata. Atas iki. Kuwi yo sekolah gelem mangan. Kok sing saloke kan wis Betul barang sak mono-mono gedene nek nak. Iki rong rame tenanan nek jam 1 munggah malah wala. Iki brewok iki sing madhep ning aku iki. brewok. Brewok. Iki gak panglimane. Lah ya. Komandan itu. Nyeluk kan kuwi gede kuwi. Nah iya. Nah iya. Lek gede lek kena wetenge sing nyeret ngene. Ya pomo iki iki. Ya kolotne. Mbak mau bagian nggowo, guys. Bagian eksekusi terakhir. Nek jek iso mlaku tik-tik-tik didai. Ndang gak mono ya. Nyawa sak menembang. Lho tapi pas dicoloki gak mayu Mas. Nek pas wis medun mlayu tapi wis krasa gak aman ya kabur. Oh, ngono Pak nih. Telo. Sego goreng. Pas cik padu ngekek telokan pantang. Nyurung elek. Nyurung negel apa. Nggo kaplaku nggo alang. Sama orang itu ya Mas Priyo. Mulai iki ada nisa wis celuk-celuk. Ayo. Padahal sing celuk wis ning dhuwur jagung. Sama dia celuk-celuk posisi wis Aman. Langsung kluyuk. Anggere nek sing cukup ngono kuwi biasane rada enak. 5 mbok piro mesti. Ayo akeh terus. Sak mene. Nah, wis ngene luwih sak ambyok mangane nek gak teko kene. Ya iya. Tenang nek. Pindah. Nah iki tikus anggon, maksudnya iki tikus yucik kene. Daerah kene iki ya. Oh, gak tikus sing dikabarno wopi ono kae dingon. Heeh. Gak. Nek dingon sawengi rombengi telate telung bengi wis Entak ya. dal sak. Cara iki berarti yo cek normal gitu. Normal. Umum cara. Ya tak bengi tes. Iya. Wetengane kene iki. Nah iya. Kagunge remuk. lah iki sing Alhamdulillah. nggone dangin iki lak ngene Nek sak menembane 18 siji. Kok kuwi lak ya. Heeh, masih cilik iki. Iki jarang lak ngleput iki ngene. Kayak pojokan kuwi. Heeh. Wah nek tikus sing apa kuwi koyo dingon ngono kae aku tau ngalami. Nek gone lekan kowe wah liwat jalang ki nyandung nyerimpet tikus. Tikus ngono ya. Hmm. Oh. Wis bar seruwetan. Jerine Hendrik jerine wong jerine Didik wong endi mbapangan pundi mari pucukan entek kuwi. Jerine enak ini. Nek pucuk iki entek langsung. Ngono kuwi cara ngono gelis. Lah iya. Cara ngono. Nek kan tikus anggon sik lokasi. Anggon lah ya. Tuwa tengen. Terus normal tikus biasa.
Cuma kan agak di ndang dingenekno kan terus enak gak ditanggulangi. Jane ora pengen ngene iki lho ya. Keadaan yang memaksa. Iki cuy mbok tuwek. Iya. Iki lho. Sampai mengkorok. Ki kadang sing cilik ngono lagi melok ping pisan malah. Biasane ngono biasane. Jare malah pisan kok kena ngono. Kena biaan. Piye? Kian jas bose kene ngusahakno amane iki wis mumet sing obat sing apa jenenge disrawungi godhonge nekat. Iki apa sih senapan jas 4,5. Iki kena lagi pertama iki. 4,5 Mas tuh bisa. Lurune. Peluru 4,5. Alah, Kan peluru del manuk. Manuk. wes tak tenang. Lah. Ki dene mbah apa omong mengke. Iki ya cukup kalenan tenan. Sing rame kok kalenan. Heeh. Sing kono kan Ya sore tak delok kene urung ana padang langsung rono rek. Ayo gane. nek urung pecokan ngono kuwi ndene. Kenak-anak wong langkring. Aman. Aman. Nyaman. Keren jagung. Nyeblok mak blek bae. Cik luwes kok kono. Wah, ya Allah. Berok tok iki. Wah, berok kene sagak. Lah koyo ngene lho Mas, tikus sakmene mbane Dek. Ora bener. Oh, Jeruk. Telu papat. 5. wah, 6 7 8 9. 17. Saka karo 18. 17. Urung sing mlayu nyeret-nyeret. Sing Long sakmene mbane lho. ngeri. Dek ra bener iki. Entuk piro ge mong 8. Wah, 9 terakhir. 9. Karo 18. Dek ra bener. Lebih rok iki. Iki sing dhewe wil Mas. Birok. Long sakmene mbane cahyo kaya. Ya, Dek ra bener samono. kan ngambil odinti. Berat. Berarti saiki kuncine nek ngene iki ya jalan satu-satune ya kuwi. Tes wis kuwi. Langsung tes sedok terus ngrasakno ngetok tenan. Semoga-moga cukup pisan iki aja nek meneh. Iku kene tok. Kene tok lan wis cukup terakhir ngono. Sojo tekan ngendi-ngendi wis bar ndang wis